Apa boyo bayi ingkang bakal bisa nunggak semi kelawan jenengku? Yen ngono tak paringi tetenger. Dipayana ya nggir. Ngaturaken panuwun, kula ngaturaken panuwun Eyang. Janaka kowe mbahne meneh ana tetenger. Kula nderek maringi bebingah tetenger. Raden Parikesit inggih Raden Paripurna. Papane sepen mamring datana sabawane titrak hamung sajuke ngadeg jejeg sedakep suku juga nutupi baban Nawasanga linantik manjing madyan ingkang Bajra Herawana persasat ingkang ngalingi wus kaliling wenganing rasa jati tumlawung nenggih menika Sang Parikesit ya Sang Paripurna turasing Sang Abimanyu sumunar cahyane mawa cahya tejane andi wangkara apa ta darunane maha sing ngasepi tebih saking karamean tanalya ingkang kaesti muhung meminta pituduh jati mila datan mokal lamun teh mangke ana sorot pepadang ingkang miyak mega malang sirna kanang teja miwah mendung ingkang angawengi wenteh wujuding Sang Brahmana ingkang anyaketi unggane janiyaning talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka ing bintang tulya kusuma ya sumawur ing kula nuwun panemban kula ngaturaken karaharjan sarawuhipun wonten ing wana ngriki panemban. Inggih nggih. Dawah sami-sami dipun tepangaken kewana biwih. Kula menika klebet Pendhita Tirtagama tegesipun ingkang sesuci ing sadéngah papan. Kapanga kula nggulang tepung Gladewana. Kula pun paripurna inggih parikesit saking Astina. Nggih. Layak to layak sumunar cahyanipun ing atasipun wana ingkang peteng kados mekaten
lajeng dados padang jinglang. Inggih mabet wonten Muda Tumaruna ingkang mbangun teki yoga brata mapan wonten ing alas ngriki nggih. Inggih panemben. Kula nyuwun pangapunten dene prapta kula ngantos anjugaraken idheping pangesti ndika anggir namung kawok lan ngunguning raos kula ing ngatasipun tasih Muda Tumaruna mekaten sampun wegik nggilut dhateng ing reh agal miwah lembat. Lampahing kebatosan ndika ngantos sumundul wonten ing antariksa katandha daya geter ingkang mijil saking sarira andika anggir paripurna andayani mendung miwah mega menika sumire sumilak nganan miwah ngiring. Panemban dering sepinten boboting lair batos pun paripurna. Malah kaparenga kula badhe nyuwun seserpan menggah kepareng rawuh andika penemban wonten ing wana ngriki panemban. Nggih, nggih. Kula menika ngungun menawi wonten satriya muda ingkang sampun gegulang dhateng bontosing ngelmi. Nyatanipun jengandika nglampahi kanthi lampah saestu. Lajeng kula nyuwun gungan mbok inggih kula dipun paringi katrangan. Katrangan ingkang gumathok mboten kok ateges kula nyocokaken dhateng raos kula mboten nanging kula kepengin mangertosi menawi tiyang nem ingkang sampun gegulang dhateng lelungit menika tebaning kawruhipun sepinten nggih. Nggih. Estunipun anggen kula gegladi babakan rosaning pamesu brata raos ancasing batin. Nuwun sewu tapa brata menika nggayuh sampurnaning dumadi sedaya ingkang gumelar wonten ngalam padang menika mesti wonten sambung rapetipun kalian kawontenan raos sing batos saking panguwaosipun Hyang Sukma kawekas ingkang kawastanan papesten. Raos sarta krenteking batin menika menawi manut kula kapirang dados kalih inggih menika awon lan sae. Ingkang awon tuwa saking raga, ingkang sae mijil saking wewenganing Hyang Sukma Jati. Liripun kados pundi? Menawi raga menika tansah gayuh dhateng eca lan sekecanipun diri pribadi, kawastanan usik utawi krentek ingkang asor. Nanging menawi Sukma Jati menika mboten mekaten penemban. Lah lajeng taksih sumorot nyunari raos usik ing batin supados kamurkaning raga tumata murih raga menika saged dados warananing sukma sejati rumeksa ing rahayuning jagat eca lan sekecaning kawontenan kedah sumebar migunani sesami dipun raosaken sesarengan atut rukun boten srana epeh lan ngumbar kamurkan menika naminipun tindak ingkang utami penemban. Aduh guys, boten lidhok ujare Sidak. Lah layak. Wana ngriki menika jebul peteng dadi padang ancasing sedya bontos lair lan batos ndika Raden Parikesit kula sampun pitaya. Kula setunggiling Brahmana namung manghayu-hayu mugi-mugi sengandika angger bencang tetep tulus njayeng bawana nggih. Dandang krodha swatama mangsa ya mentang gandewa. Wah kecekel iki
tak goleki mubeng-mubeng nganti kaya kitiran jebul tibaning padha malah eneng kene ya. Kowe ra sumurup aku ning gegerumbulan. Telorong cundha manik ora mbleduk wandamu derajatmu apa kowe parikesit. Nyugata marang sureng prangudan arum-arum Ilahing awigena mastuna masidam Kakang Narada kula piyadi wonten menapa dene andika Kakang nyowanaken pun paripurna inggih parikesit. Nggih. Adi. Kauningana bilih lumampahing kodrat. Mbok menawi janjining para Jawata miwah tumedhaking wahyu nalika semanten tuntumipun inggih mangke dumawing titi wanci mangsa kala. Mekaten Kakang nggih. Sekawit wayah paduka pun paripurna masih ngasepi wonten madyaning Wanagong liwang-liwung. Sampun ulun cobi kanthi ulun memba Brahmana. Jebul wegik ketingalipun bodho balilu parandene sampun sawega lair batosipun. Nadyan tasih muda tumaruna nanging kawruhipun sampun bontos. Mila ulun mboten badhe kesamaran malih. Lan nyatanipun wonten panyobining lelampahan dipun tamani cundha manik pusaka kadewaten ingkang dipun beta kalian turas Bambang Aswatama inggih menika pun Dayang Swela. Dipun tamakaken wonten jajanipun paripurna mbleduk dados sawu nanging prayitna kaki pukulan Bathara Brama ngrakit pati sarining geni milujengaken ingkang wayah pun paripurna samangke kabeta ngadhep wonten ngarsa paduka Yayi Pramesti mila sumangga kepareng paduka adi anggen paduka kepareng badhe amurba dhateng ingkang wayah pun paripurna. Wong ilahing ngawigena mastuna masidam kaki paripurna. Kula nuwunten pangandika ngadhawuh pangabekti kula mugi kunjuk pukulun. Iya ya nggih ulun tampa kanthi bombonging ati. Malah katuju ingen nukapasang yogya. Sira dadi dalan bakal tumedhak ing Nugraha Agung
awit ya mung sira ingkang pinitaya ngreksa kautaman jejeking adil miwah bebener ingkang ana ing negara Ngastina kaki. Nuwun inggih Pukulun. Nanging estunipun kula rumaos cubluk cupeting nalar kados dereng kuwawi ngembat negari sak wewengkonipun Pukulun. Aja matur kaya mengkono. Ngene ya nggih. Nadyan abot dikaya ngapa sira ingkang pinitaya dening jagat lan uga pinitaya dening leluhurmu Pandhawa apa dene para kawulamu sak negara Ngastina ngarep-arep dharmamu. Nuwun inggih. Mung wae wong dadi ratu mono kudu pepayung piwulang Hastabrata kaya ingkang wis nate kadhawuhake dening Sri Rama marang Gunawan Wibisana apa dene dening Begawan Kesawa Sidhi marang mbahmu Panengah Pandhawa. Liripun kadi pundi Pukulun? Sipating Nalendra kudu kekudung piwulang 8 hambek 8 perkara nulat marang lekasing alam yaiku sepisan ambeking surya utawa srengenge. Surya Munudarbe pakarti madangi jagat raya. Mengkono uga wong jumeneng ratu kudu dadi tuk sumbering pemadang. Nuwun inggih. Banjur Sang Hyang Candra iku rembulan dadi aweh pepadang ing wanci bengi. Wong dadi Nalendra kudu bisa weh pepadang samangsa negarane lagi nandhang pepeteng kula. Kawula inggih Pukulun. Banjur Kartika iku lintang dadi pepasren. Ratu iku papaning Subasita lan ulaing budaya apa dene wani dadi tepa tuladha. Banjur wataking mendung iku darbe pakarti karya giris. Nanging yen wis tumeka titi wanci bakal ambabar udan ingkang dadi srana uriping tanem tuwuh. Nuwun inggih. Banjur geni Dahana iku darbe pakarti masesa. Ratu kudu tumindak adil ora kena mban cindhe mban siladan. Nuwun inggih. Banjur bumi iku darbe hambek santosa lan suci. Wong jumeneng ngembat praja kudu santosa ing budi, aja gampang kepanduk ing rembug manis. Banjur samudra ya segara iku jembar ingkang tanpa pagut. Wong dadi ratu kudu bisa madhahi werna-wernaning penemu suku agama budaya lan sapanunggalane kanthi santosa sabar. Ingkang pungkasan maruta iku angin, hambeking angin mertaning sadengah papan. Semono uga wong dadi ratu kudu tumindak maratani marang saisining negara. Nadyan tumeka papan ingkang ndelik lan rungsit, kabeh kudu kawuningan dening panjenenganing ratu. Mengkono mau pamriye dimen titi taliti anggone mriksani marang sakabehing kahanan. Satemah ora tida-tida peperintahane marang kabeh para kawulane nggih. Aduh ngaturaken panuwun Pukulun. Kaki iku piwulang Hastabrata papakem Makutarama ingkang bisa dadi dalan pepadang yuwananing negara saisine. Kakang Narada kula piyadi sumawi kula aturi dandani ingkang wayah pun paripurna. Wiwit ing kayangan menika kaparingana Makutha kaprabon Kang. Ngestaken dawuh ya. Yang lunging gadung malengkung ler warsan pindha keswa. Bagus tanpa catat. Ngai Makutha nggih tetep bagus ya. Inggih Kakang paripurna. Kula wonten dawuh. Sira mudhuna marang Marcapada rening wis kakudung pepakem Makutha Rama lan Hastabrata. Sira dadi ratu ingkang mawa Makutha wingit pangaribawamu ya nggih.
ana bocah gawe geger sapa? Aku Wiratmaya. Ayo. Endi Pandhawa kono tak bondo tangane tak srimpung sikile jangkeme elek. Diobongi neh ae. Ora to kok geger kaya ngene. Sapa iki? Cungire kaya ngene sapa iki? Soy. Kowe iki mbok wis ora sah wae. Mari ngelek-elek. Ha mengke nek kula mboten nyang sing buka rambu sinten? Napa enjung nges mangke mboten enjung nges no. Ora kok ngadep ratu kok tangane malang kadak. Kowe bocah saka ngendi kok? Pasar-pasar mbok bakar. Bango-bango nganti padha mbok brukke kabeh. Mainan ae ora macem-macem tak tonyo lho. Ya, kowe anak sapa? Anak kakung kowe. Takon marang aku. Bambang Wisasangka. Oh. Bambang Wisasangka. Apa nek sing nabung ngide kae iki? Oh, Sambawa sing kae. Ya, Pedruk ya. Wisasangka kok Sambawa. Ora ngaliya to, Truk. Kula iki nakeni napa nggih boten entuk. Kok ngendi kowe? Aku saka Pertapan Cakrawala. Saka Pertapan Cakrawala. Keng Pertapan Cakrawala ni. Lah terus sing siji mau. Kae sing isih ngrusak kono kae. Oh, kae nek ra diparani ra. Wong edan kowe. Meh padha niki rada ndingkluk niki. Cek cungire, aja cungire kowe iki rong karuan sik. Sing mburi kuwi sapa? Kula pun Wiratmaya. Lawan Raden Wiratmaya. Menengo yahene kok. Saka ngendi? Saking Pertapan Yasarata. Oh, putune Mbah Yasa, Gong. Yasarata kok putune Mbah Yasa. Iki sapa? Gawe rusak kuwi sapa? Mangke rumiyin to menawi saking Yasarata ku sik. Mongko Yasarata kuwi pertapane Begawan Kanwa. Duwe putra madon jenenge Dewi Ulupi, Endang Ulupi kuwi dipek karo Yayi Janaka. Anak-anak Bambang Irawan. Bambang Irawan iki apa Kanjeng Lintang kae? Kuwi lak ning Kraton Solo kae. Waleh-waleh apa ya aku iki putrane Bambang Irawan. Lho kok sik? Piye iki, piye? Sik mandhap dhisik, sik niki lungguh ngriki. Iki aja malang kerik iki. Cakrawala to? Iya. Anake sapa? Aku anake Kanjeng Rama Bambang Wisanggeni. Kene. Nah, pokean macem-macem ngene kok. Sampluk dhewe modal. Pun gua tunggune mriki. Macem-macem. Petruk ora malang krek. Lali ding kono. Entuk. Anggepe adek dipercaya mbayari mayang kono lek. Terus petita.
Piye Yai? Lah kok yen kuwi sik turun Wisanggeni, sik turun Bambang Irawan kok gawe geger? Inggih. Paduka menika sinten? Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku Prabu Baladewa. Aku Raden Werkudara. Oh, lha nek wonge kuwi sampluk modar iki, Kang. Kaya ngono kok ngaku Mulyana to. Oh, pek montormu cilik kuwi. Duwe montor disetater mundur ngene rek. Iki mau kepiye? Nalar-nalar piye kowe gawe rusak mongko kowe sing cendenge. Bambang Irawan sing cendenge Wisanggeni. Pripun Mang Cita, Mang Cita? Kula ngupaya eyang kula. Mbahmu Janaka to? Inggih. Wis ketemu? Sampun. Lho. Wis ketemu Yayi Janaka? Lho inggih sampun. Lah yen wis ketemu kok kowe gawe geger? Awit kenging menapa Pandhawa sanesipun hambek sia-sia dhateng eyang kula. Mbahmu Janaka kuwi inggih awit kula pinanggih. Ning endi ketemune? Wonten wana. Sik iki kok ketemu ning alas piye iki digenake. Wong pancen nek etungan karo Pego Bagong iki ora tau. Nek nuduhke iki mbok sing bener ora mulek wae ngono. Atek aku apa ngerti? Wong aku ora ngerti wong kene ning Kalimantan kok. Ya pure ngene bungok-bungok. Piye nalane piye? Kula sampun pinanggih kalian Eyang Janaka. Iya, ana ngalas. Minggih wonten wana. Upama ta mengkono nak ya memper. Lah piye to? Lah nggih Ndara Janaka nak nggih goleki mendhanipun wayah panjenengan paripurna. Lah iya. Kok sik? Lah kok gawe geger? Inggih labet. Eyang Janaka dipun sia-sia kalian Pandhawa dipun tundung kesah dhateng wana. Boten trimah raos sing manah kula ing ngatasé Bratayuda Kanjeng Hyang Janaka melu rumagang bareng ana muktine kok dienggo Pandhawa liyane lajeng mbah kula dipun sia-sia wonten ngalas. Iki piye? Iki piye iki? Ora mbahmu kuwi gedene sepira? Nggih, kalian kula ageng sekedhik nanging branyak pasemonipun kados sederek kula Yayi Wisasangka. Gon juar kuping enek putih apa ora? Sik. Iki kudu nuwun sewu piyanyine kulino ngangge topi mboten? Inggih mawi. Ah uduwi. Pun genah kok Prabu. Genah piye? Kula mesti wong siji nika. Ora ana Janaka kok nglangak. Ya bener ndangak kaya Wisasangka iki. Inggih leres mangkaten. Wis kowe diapusi wong. Kae trubusaning satru, kowe nggugu karo Ratu Ndarawati, kowe melu kene. Iki mbahmu iki. Iki Mbah Jo. Iki mbahmu. Menika sinten Koko Prabu? Iki anak Wisanggeni, Wisasangka iki anak Irawan. Wiratmaya. Putuku nggih. Putuku. Eyang, kula dipun napusi tiyang. Iya nggih aku mbahmu. Eyang pangabektiku. Kowe anak Wisanggeni ora beda karo gerangan. Mbahmu wedok.
Apa isih ayu? Simbah Ulupi pun tuwek banget yang. Simbah pun mboten kalah. Janaka ki ngopo to kuwi? Ayo manunggal karo Pandhawa. Aku krungu kabar-kabare pamisudan kok saya cedhak. Sing arep wisuda. Parikesit wis modar arep wisuda sapa? Diremuk sisan. Wong lorek gedhoane letuing pakartimu tan perbeda kaya gerangamu Patih Sengkuni mbiyen ae minggat to. Remuk. Wah, hampya awur-awur sapa? Saka Mpana Kling. Wah, elek. Wah, mlebu ngalas dhisik. Ora kencang Pak Bong. Mbok barang layu dan tekan ngono kali codhe sapa sing gawe? Ger Puntadewa. Matsopati Kresna Baladewa kabeh wae ora ngarani siji-siji. Tulan ngecawantah endi dawuh Ngadi Pramesti Guru? Nuntun marang putumu si paripurna ingkang wis tak busanani cara keprabon. Aduh, yang ngaturaken genging panuwun. Ora perlu tak caritakake titimang saiki dewa wis nyekseni lan wis njajaki bobot lahir batine putumu si paripurna. Maragake tetep ana janjimu tumilih keprabon pasrahna bumi ngestina sak wutuhe menyang putumu ya, Gel. Aduh pukulun bingah raos sing manah ingkang tanpa pepindhan. Jebul Jawata ngudaneni malah ingkang mayungi lampahipun wayah kula. Oh putuku nggih putuku. Yiwana Hamardikeng Radene Sira pinayungan Jawata Sang Hyang Narada. Putuku nggih putuku paripurna. Iya ya nggih. Tak rewangi mudhun saka Satwarga aku njoget disekseni dening Mbah Mundarawati lan Mbahmu Mandura. Idep ing pangrasa merga rasa senengku ya nggih. Pukulun
Kula badhe nyuwun dawuhipun. Nuninggangen kula badhe masrahaken ke Prabu Negari Ngastina dhateng wayah kula. Ya. Mas ora bakal ana dirgama sangga runggi. Boboting lair batine wis gambuh simanipurna. Putuku nggih aku titip nusa bangsa lan negara lan wewengkon iki. Ingkang jembare semene tak pasrahake marang sira kula. Tujokna pangestimu supaya bisa memangun karahayon sesantiku jaya-jaya Wijayanti niring Sambekala rahayu negara Ngastina ana ing panguwasamu kaki. Matsapati kula wonten dawuh pukulun. Mangsa punika. Nggonira paring pangestuka menyang putumu. Inggih, pukulun. Lan sumurupa titi mangsa iki ulun paringi tetenger bisa nunggak semi kelawan bae Saptawarga sing wis nyuwarga ya kuwi Abiyasa. Ingkang uga peparab Kresna Dwipayana mula Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna ya jejuluk Prabu Kresna Dipayana. Pukulun wonten Nalendra nanging boten wonten patihipun. Lha kudu ana, Ngger, kudu ana. Pamrayogamu piye, Ngger Matsapati? Nggih, saking pemanggih kula. Rene nyatanipun jayaning Pandhawa menika mboten namung saking Wirata ugi nanging ugi saking Ndarawati mila kados langkung prayogi menawi tedhak saking Ndarawati ingkang ngrangkanipun paripurna. Yen pancen mangkono turun samba Dwara dadi patih jero patih Dwara. Ana Patendra kudu ana Patenjaba. Uga gedhe labuhane si Werkudara tumraping kemenanganing Pandhawa. Mula aku njaluk turun saka Antarja Danurwenta. Pukulun Baladewa piye? Kula sampun sumpah prasetya nalika lampan Baladewa suci. Kula namung kepengin ngemong wayah kula pun parikesit ngantos kula mboten kuwagang rumagang malih. Kula badhe lereh keprabon saking Mandura. Kula badhe ndedhepok wonten ing pertapan Talkanda. Tilas pertapanipun Sang Mahatma Bisma. Kula badhe peparap Maharsi Curiganata kula tinanggenah dados paranpara Ngastina Kewala Pukulun. Reh ning wis paripurna. Muga-muga rahayu dumadi. Merdika salaminya ingkang sedya ayu tansah manggya rahayu. Matswapati sira tak gawa nyang kayangan titi mangsa iki. Oh. Nadyan bingah nanging Pandhawa kae calan pepundhen. Wah,
nek sing gawa dewa percaya. Aku wis ngerti lahir batine kakek Macwapati tumraping Pandhawa lan tumrap kautaman. Nyanyaji monggo meminta dhateng pangosing dat ingkang murwengdat. Mugi-mugi kondoripun Kanjeng Eyang Sri Bagina Maharaja Macwapati manjing swarga langgeng. Anut pitedahing para Jawata. Nuwun inggih Kaka Prabu. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangestu anggen kula ngembat negari mugi-mugi kaparingana tuwajuh lestantun engga tatas tuntas amungkas anggen kula ngasta cemedhi ning paprentaning negari Ngastina. Kanjeng Eyang